kabeh tak utus kumpul ana ing alun-alun Blambangan. Sing mesti ana titipan wajiban marang sira-sira kabeh. Wit iki sira-sira kabeh diutus tumuju ana ing Majapahit saperlu nglamar putri kang aran Widayawati. Mula aku pengen titian Putrangga dicepatke. Mangestaken dawuh. Para tamu, yoga mangarsa, ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Adya! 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 Dali Putih wakil panguwasa saka Kadipaten Blambangan. Banjur siramu sapa sana? Patewono Kraton Majapahit Panjang. Dali Putih dening jumangkahmu wis mlebu ing tepes piringe Kraton Majapahit. Sayekti kowe mesti duweni wikapi. Sing ati-ati kabeh. Kowe bakal jumangkah. Jabukan apa? Ini bot-botane jalukane nati sing perang. Kekono, kula kono. Ora masalah. Kadut ki. Sumangkamu mlebu ing tepes piringe Kraton Majapahit. Sayekti ana wikapi. Gajah Komodo. Yo, aku bloko wae. Tumuju ana ing Majapahit.
munggah ana ing Pendhapa Majapahit. Saperlu nglamar putri kang aran Windayawati. Nglamar kanggo sesembantu lho Gusti Dali Kumon. Dali putih. Cetok dening Jumakahku bakal munggah Kraton Majapahit. Putri dalem Cetok pancen Windanawati salah sawijining putri ana Kraton Majapahit. Ing wektu dina iki Windanawati kuwi isa kawujudan bocah sing durung ngancik tatanan kadewasan, tegese durung duweni apa maneh kekarepan ham. Sing penting aku wanehi dalan sethithik kanggo munggah ana ing Pendhapa Agung Raja-raja. Seta yen bisa tak elingake urungake anggonmu bakal tumuju. Lah, ya iku Pengen nglamar kelawan Windanawati. Tegese yen kowe bakal mbukuk kutha watonmu gak ana ing Kraton Majapahit. Tegese kowe bakal gawe geger ana ing Kraton Majapahit. los. Mongko Purpawasisa katentreman ana ing Kraton Majapahit. Sinuwun Prabu Jaya Negara sinampirake ing bahu kiwa lan tengening Gajah Permada. Gajah Permada. Semenungga bariku ana ing Kadipaten Gambangan. Yen ora barengan karo putri kang aran Dewati, Jonggo lan Pustaka minangka tandingan. Yen pancen wis mantepi, kowe bisa kaya putri Windanawati. Waton kowe bisa langkai puandane Patih. Ayo.
Wes ah, iki bapak lo, tak keblok. Apane? Ndase, kurang abot pinggir. Ojo dikeplak. Santai dene. Kan. Mati berani. Kurang ajar. Iya. Hot, hot. Iki sudah ngoblak tenan ae. Ajo, maju. Waduh. Waduh. Ana lindu. Kowe sing gede. Ono satria banjir kami lagi. Pas. Kowe ngerti mang lho. Piye?
tahu. Sopo? Hei, kira tak tulungi Mas Jobong kok tenan.
sakno ado-ado tekan kene. Wah, pirang-pirang tahun salto ngono terus. Lah iya. Sini wae. Sini wae. Surat kematianku hilang. Yo bakal iso. Mergo dipangan rayap. Rayap tak goreng. Keplok lawasan karek kowe mbak aku tok iki. Kowe minggir aku tak saloto lagi. Ya. Salto wis loto. Saloto iku jamanku mbek jamane jamane kene. Duwe jamanku kae yo ngono. Enak jamanku tok. Yo penak. Minggir. Biasanya sing ngene iki aku ndek ben. Apa gawe satu kowe ngene. Aku ngene. Aku satu jebian. Kowe medhok gak sembok iso. Kok wis mbok becekno ya ora sedo. Kok. Mikir.
Gelang. Nek iki motor Mbak. Iki mesti ndak sesek nek iki yakin ya. Aku coba. Sik, kowe aja muni percobaan. Lah apa? Nang dasem dhisik aku ya kelangan sapine to, Jong. Ayo. Ya Allah, paling ngono. Ayo ndak apa? Ndang satu. Ndang satu. Ya Allah, ya Allah. Ayo tolong pulang. Kowe ora iso karo Pak Darsono kowe. Ayo, Pak Darsono nang 30 kae kuwi. Darsono jenenge Darsono. Iso aja ora 30. Ya ya yang aja nyeket ae. Ayo. Kita sing ngerti. Ayo, tak hitungi yo. Siji, loro, urung balik. Oh, sakjane ora. Kowe nek ora iso njaluk contoh blok. Kowe nek ora iso njaluk contoh sing iso. Ya sing iso no. Jadi iki iso ora. Kowe iso ora? Ah, iki kamu aduh ora iso satu. Contoh nilai. Contoh nih. Ayo contoh terus ya, Lang. Oh, jadi udah sampai mati. Kowe ora kowe. Awasi. Anu nek contoh diawasi. Halo.
suket. Benono. Enak sapa? Paham sapa? Paham sekolah. Paham sama? Iya bener. Sing duwe tak cegah. Leno. OBT, cek oleh. Cek ojek. Cek ojek. Anakku ta ora? Anak. Iya. Rupane kaya apa? Bari lho. Anakku lanang ta wedok? Lanang ke bae. Awake putih. Awake putih. Yo, terus Klerane didik. aku. Iya lho. Oh, aku jelas ero. Nek disaiki bocahe. Bocahe nek Kowe pengen ro? Iya lho. Anakku tak mulai kan ya ini ra ketemu. Kowe nak pengen ro? Aku bapak lo iki. Aku ali kae. Iki. Bagus. Iya, Pak. Oh, metu. Ya, lo, mana sih? Iki cekali. Iki anak ora. Iya. Sik, tak urus iki. Iya. Bayaranku ngekotak ning kene 35. Terus. Iki aku tak butuh kuas kok. Mus. Oke tak lain lagi. Ayo apa? Aku mesti kowe mesti duwe ngon-ngon. Allah duwe tak ngono anakku iku. Anakku iku anakku bener. Oleh anakku gone ngono pitu kone. Pitu kore apa? Bayaran duweku. Piro? Piro? 35. Yo, lah tenang. Wah, iki aku gak anake cekeli nek duwe wong balik. Oke dibalekno. Pasti lali-lak piye? Banget aku bingung lah aku itu. Bingung kan ora percaya. Oh,
Waalaikumsalam. Ayo Pak, ayo iki mana perdana ning daleme Bapak Karsono. Ya muga-muga ayo didongakno Bapak Karsono saungkure wana budaya. Muga-muga sesuk rezekine melimpah ruah. Ayo luweh dienggo tuku Tegal karo sawah. Luweh menah dienggo nyekolahno anak tekan kuliah. Allahumma amin ya Allah. Ayo sa kowe sa ndongakno sa. Ayo sa ndongakno sa. Mas Agus ayo ndongakno sa kowe sa. Karso Karmin kudu ndongakno bapak wis bar ndongakno wong. Ndongakno apa, Pak? Wis pokoke desa kene sing nonton kene ya didongakno ya ora apa-apa sing penting ku selamat kabeh wong desa Cakrawati. Ngono lho sa lho men lho sa lho. Ngono. Iya. Ya tak dongakne nek ngono Pak alon-alon ya, Pak. Ya sing penting kelakon Le. Sedulur kabeh ayo padha nonton. Nonton ketoprak wana budaya. Muga-muga tanggapane rejo nek akeh nek nggo tuku bondo donya. Ngene ya, Pak. Wis ngono tok iku sampean. Iya, dongakno ketua DPR sing duwe kagungan ketoprak wana budaya tak dongakno. Iya. Muga ben awet seneng atine ngono mbakku. Iya. Saiki wis bar ndongakno. Ayo padha bali so. Ayo men delok gebyare wana budaya ayo. Wis Pak kowe. Piye? Wong ora ngerti kondange wana budaya kok. Lho, wana budaya wis kondang lah. Iya tungkulan. Wana budaya. Iya cacak. Tungetan Cakrawati. Wana budaya. Tung kidul kesian. Wana budaya. Tung lor mamer. Mau nak mamer. Bapak wedi nek ngono. Iya. Panjane aku wis tuwa le. Ayo padha mulai ayo sa. Ayo men. Ayo mulai sa. Ayo. Sampai